Bismillahirrahmanirrahim. Hadis kira. Ani Ibni Abbasin, saking Ibni Abbas, yaiku wonge arane Abdullah Ibnu Abbas Al-Hashimi, putrane sinten? Abbas niku pamane Kanjeng Nabi. Disebut Abdullah Ibnu Abbas Al-Hashimi. Wa huwa rawil hadis 1600. Hadis kang metuwe sing Abdullah bin Abbas niki 1600. Penampung sanes penampung sumber hadis. Lahire sawise hijrah 3 tahun. Qabla al-hijrah, sedurunge hijrah 3 tahun di Mekah lahir. Wafate tahun 68 di Taif, masih Saudi juga. Niku Abdullah bin Abbas. An Ibni Abbasin, saking Ibni Abbas putrane sahabat Abbas, arane Abdullah radhiyallahu anhu, muga ngridoni Allah, anhu saking Ibnu Abbas. Kacerita sing Abdullah bin Abbas anna nabiyya, setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana adalah Nabi yaghtasilu adus bifadli Maimunata, banyu luwiyane Siti Maimunah. Akhrajahu kang ngedalaken ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Akhrajahu ngedalaken ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Sapa cung Imam Muslimku niki mboten takon ing sampean kacung. Ya kacung kan beli takon kudu jawab kin, kowe mantak beli ngaji bae. Abul Husain, dua anak Imam Muslim arane Husain. Muslim bin Hajjaj, ya, bin Muslim Al-Qushairiyun Naisaburiyu. Wah, ini Muslim. Jadi ada hadis Bukhari Muslim. Waduh, takoni Imam Muslim siapa? Mbuh beli uru lahir. Waduh, puputannya baca beli diaturi cemnya. Lahir tahun 204, wafat tahun 261. Ning negara daerah arane Naisabur. Hampir maca hadisnya di daerah ning Gasab. Oleh Nabi SAW, innamal a'malu binniyat. Rawiya siapa? Embu. Sanade siapa? Embu. Gasab. Jare guru kula ini Abdullah. Gasab hadis. Waduh. Alhamdulillah, jelas makanan. Qala wali ashabis Muslim wau, wali ashabis sunan, lan disebut ning ashabis sunan aran kitab. Ightasala adu sapa ba'du azwajin nabi, salah sijine garwane Kanjeng Nabi, fi apa niku jafnatin nggih,
ing dalam wadah jafna. Al jafna niku al qas'atul kabirah, paso gede. Apa paso gede karena bengen sekolah ku mengkonon zaman bengen sih jembangan. Iya benar, wis akeh sih bocah nom jembangan wae kambling ngerti enggak. Jembangan, Pecira, Tengauma, Brima, masa ngerti ya? Itu zaman bengen, zaman puyeng, durungana pening, durungana sakit kepala, puyeng, lara weteng, lara boyok, lara apa? Sesek, wis, banyak macam-macam. Wah itu paru-paru, itu jantung, wayo, sudah. Akhirnya anak KB ya gelis. Irtasala adus sopo ba'du azwajin nabi, salah setunggal istrinya kanjeng nabi fi jafnatin ing dalam jembangan. Faja'a mangkatoni teka kanjeng nabi liyartasila supaya adus kanjeng nabi minha saking wadah mau jafna. Berarti kanjeng nabi adus tabete salah setunggal istrinya dihubungakan bari kang nindur salah setunggal istrinya inggih menikah Siti Maimunah. Faqalat mangkadawu sopo istrine kanjeng nabi wau kang wong wadon kang adus, ini kuntu junuba, kula niki adus junub. Faqala mangkadawu kanjeng nabi, innal ma'ala la yujnab tala yajnub. Nan la yajnub, setuhune banyu iku ora najis. Wa sahhahahu lan nganggep sahih ing hadis sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi yaiku Imam Ahmad bin Syu'aib wa Ibnu Khuzaimah lan Ibnu Khuzaimah. Ibnu Khuzaimah niki uga kang nganggep sahih ning hadis, berarti hadis niki sahih menurut sumber hadis ahli hadis Imam Tirmidzi. Ahmad bin Syu'aib menengening daerah Tirmizi. Yes. Jadi hadis niku nyimpen maknanya hadis kena wong lanang sesuci adus tabete wong wadon. Lan dikias sewalike maka wong lanang kena adus tabete wong wadon, maka wong wadon gen kena adus tabete wong lanang. Fahadza mimba bil qiyas, hukum. Sebab al-ma'u la yajnub ning hadis sanes la yujnab pada baik, beli najis la yujnab beli dianggap kenang najis. Banyu niku niki berarti annal ma'ala yajnub ay la yanjus. Karena niku innal ma'ala yudab muakkidan niku kanggo ngukuhaken. Dadi ringkeseng gunem hadis niku siji kena adus, kena wong lanang adus ning banyu ning kolah tabete wong wadon. Apa wong wadon dewek terutama. Lan dikias kelawan hukum wau berarti kena wong wadon adus tabet banyu aduse wong lanang. Luwian loro, luwian lanang lan luwian wadon ing dalam masalah banyu niku tahirun mutahhirun. Sing hadis timbul yang kuatan hukumnya. Iji hadis wau. Kaping loro hadis wau kena kanggo dalil wajibe adus jinabat. Sampai lamun banyu tabetane lanang adus saja, karena adus junub niku wajib.
Paham? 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 Paham. Lamun ana wong bakal wong kula nang wadon wajib junub, wajib adus, durung adus ngelakoni maning ning perkara kang bisa junub maning pribadi. Apa junube ping loro? Paham le? Lamun ana wong lanang atawa wadon wis wajib junub tapi durung junub ngelakoni maning perkara kang matek wajib adus maning. Paham li? Begini loh, kumpulannya jangan coba-coba. Lanang atawa wadon, lanange sodakoh ning wadon, jima wis kan wajib adus ya, sawa ungkana lanangan au wadona wajib adus. Durung adus urug tanduk jare wong wetan, jadi adusnya ping pira? Sepisan baik, cuma kang benere adus ning tengah-tengah sedurunge tanduk wudu dingin. Kan wudu masih dua junub sih, ta'abbudi wudu ibadah. Non bocan nom ajan jug-jug bae sirah. Wudu dingin. Oh. Tapi adus niku harus senajana puasa. Durung adus kelesan turu tangi jam 8. Keawanan dingin jam 7. Kawanan maning jam 6. Waktu subuh wis entong masih junub. Mandi ta salat bae. Wajib adus dingin. Batal beli puasa. Batal boten. Ya. Sebab wong duwe junub sampai awan durung adus ya adus. Adus beli batalaken wudu, dua junube beli batalaken wudu, tapi yang begitu tidak baik. Kan ya jam 6 hari wong tua sih wis beli ketenger pun. Hadis ke-12 An Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wis Abi Hurairah siapal kabeh ya. Abdurrahman bin Sakhrin Ad-Dausi As-Sahabi ning Madinah. Anae Arab haji gulati bae. Ning napa niku punapara ning Madinah kah? Baqi'il Gharqad kana niku uripe lawase urip tahun 57, wafat tahun 57. Jadi sumber hadis kang ngelewati Abi Hurairah 5374. Bulane akeh hadis Abu Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah. Ada ngantuk beli. Qala Rasulullah, dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tuhuru ina'i ahadikum, suci wadahe salah sijine sampean, suci wadah banyune sampean, iza walagha tatkalane ndilat fihi ning wadah opo al kalbu kirik, an yaghsilahu yen tak ngumbah yasinung ning wadah kang kenang guguk kenang kirik
marot sab amaratin ping pitu wasuan ulahunna utawi kawitane kang pitu biturabi banyu kang dicampur kelawan lebu akhrajahu ngedalaken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim Abul Husain Muslim ibnul Hajjaj bin Muslim wa fi lafdin ana maning ing dalem siji lafadz hadis lahu kadue Muslim maning fal yuriqhu nganggo fal yuriqhu jadi idza walagha fihil kalbu fal yuriqhu artinya tumplak banyue Walid Tirmizi lan kadua Imam Tirmizi lafaz kang sing Imam Tirmizi ukhrahunna biturab jadi duduk ulahunna tetapi ukhrahunna tangkariye kudu nganggo lebu akhirnya hadis loro ditepungaken maka salah sijine kudu nganggo lebu khotin urusan itu yang awalnya hadisnya yang awalnya tapi hadis ije kan akhirnya ayo dari priben salah sijine waduh salah sijine kang pitung wasiwan iku nganggo lebu maknane nganggo lebu niku apakah banyu cur toli lebu ditaburaken ta tata lebu dingin taburaken toli dibanjur boten makna biturab bil musahabah ya, jadi dicampur sengaja dicampur atau wis campur dewek zaman gini ke zaman udan ke banjir banyu milih abang pun ku wis campur lebu wis beli dicampur maning nyongan banyu ku beli abang bisa ya abang sebab lebu ya wis banyu pun cukup jadi secara fikih hadis wau najise cangkeme kiri iku najis mughalladhah beli disebut najis mughalladhah tapi dikumbai kudu nganggo lebu berarti najise mughalladhah dipadakaken bari sekarine badane cangkeme bae ta dikias menurut jumhur badane gen najis mughalladhah tapi jare Imam Malik kang najis duduk kirik telesek kirik najis soten baka teles jadi cangkeme bae ari badan sih beli teles beli najis jare Imam Malik jadi ya pada ping pitu tapi menurut Imam Malik engkau dingin ditafsir kenang kiri ke teles garing tapi jari ashabus Syafi'i dudu Imam Syafi'i jari ashabus Syafi'i ikut tangan sepira garingnya sing pori-pori keluar keringat tapi jari Imam Syafi'i dudu teles kun si teles asli gawanan dudu teles sarane nyungan asli kok garing coba be ngomong ayo garing ke teles garing nyungan ente diteliti teman-teman ya teles nganggo ilmu sejen arane ngamprak nganggo ilmu biologi kesehatan sejen maning jadi ring kesegunem cangkeme kirik najis mughalladhah ari badane kirik beli tapi bakat teles salah siji najis pada bari najis mughalladhah jare Imam Syafi'i jare Imam Malik baka badane si suci
bagian teles gen suci kang najis cangkeme sebab mengandung penyakit. Jadi najis anak elat apa penyakit, lamun penyakit langka beli najis. Jare Imam Malik barang ning Cirebon wonge akeh-akeh mazhabe Sapingi. Kang beli salat bari ditakoni mazhabe sapa? Sapingi sih. Sembahyang si beli. Kang beli berjamaah ketika mazhabe siapa? Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i ngukumi paling enteng sunnah muakkad. Malah wonten ashabus Syafi'i al jama'atu syartun min syurutis shalah. Sembahyang berjamaah satu syarat salat. Jadi laulal jamaah la tasihhus shalah. Lamun beli berjamaah beli sah salatnya. Waduh aja nemen-nemen sih. Nah, dari Imam Syafi'i tidak katanya. Ini ngaji hadis kudu mengkonon sih. Qala radhiyallahu. Maka nimbulaken telung perkara siji najis napa kirik najis mughal atau kaping loro wajib nyumbah wadah kang didilat ning kirik. Kaping telu wajib napa nguncuraken ning banyu, nyumplek banyu kang didilat ning kirik. Sebab wadahnya cilik, tapi lamun wadahnya gede boten dadi najis, ukurannya 2 pula.